Semangga ku bekas merotetes. Tanggul are ayo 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 takak batu tulisan warna abang ondo ise keras ning anggere aja bablas. Bablas piye? Kerasukan. Kok kerasukan lho? Oh, bahaya soalnya. Aku lak reok. Oh, keras tok ya. Iya. Keras tok pokoknya. Masa kena orang-orang. Tanganku kok ya nyil-nyilan. Heeh. Pokoke sing penting marek. Biasanya nyinyilane mboten ngaten niku apa? Lah piye? Heeh, nyinyilane ngaten iki gatel kan. Kok ngerti lho jenengan. Oh, kapan-kapan tak kukur ke santai. Eh, ora aku sok dhewe apa? Ya nek pas ngerti kok. Saru. Wah, wes, wah. Catetan. Sajroning ati. Kakak Trino.
yang hitam-hitam, pasukan hitam, itu nopo mas? Pengawas tamu. Oh pengawas tamu. Niki ngersakake gubuk asmoro malih. Ya ampun. Murung si dorang, kok ki wis disuwun meneh. Apa-apa. Ora apa-apa, yang penting ono ngene-ane. Piro kuwi? Oh, kok ya ora digenepi 100 ngono lho. Egek sewida. Egek sewida. Awang sewida malah urunan kayak pirang-pirang kok. Halo. Lan kirange tambahi Pak RT. Santai bae. Waduh, ngomong oh, moro. Mboten sah moro to, Pak. Mengke malah mbebayani. Moro meteng. Wah, ra muleh kok. Engko moro. Ayo. Ini berarti kengko peng piro kengko? Sik. 8. Kok peng 8? Halo, Bos. Iki engko sigek sik. Sigek. Terus gubuk asmarane. Mengke meleh ngoten? Mengke meleh ngoten. Oke, siap. Nggih. Nah. Ora arti maksude wong kono gur nginang ngene kok. Masalahnya ora ketok. Ora ketok. Ger ketok bajune le putih kuwi. Ari ngendikan ya bengak-bengok kono ya gebrebengen sound system kene. Nginang ngene ora. Oke, mengke tambahi. Siap. Pokoke engko nyang rono. Hah? Peteng-peteng ora apa-apa. Walah ilang kok aku, Mas. Kan ditambahi. Tambahi apa? Tambahi sawer to. Oh iya. Ngati-ati mundur brengasak lho. He? Mundur brengasak kae. Kok brengasak piye lho? Catetan satrone ati. Ora lontor. Kaya lali iki bonuse wis ditampani 20.000 mengke kaaturake lagu kubuk asmara meleh nggih. Selane riyen nggih Pak Bos. Nggih. Mbak Eni monggo sowan panjenengan. Aa mboten oh. Diselani se ra gubuk asmara kala wau wonten apa? Mas Budi. Harapan seragenan meleh. Oh iya cik, gubuk asmara. Gubuk asmara engkau wong diselani sik kok. Kok ndak jelek no. Bablasan pengen jelek nggih Pak nggih. Selani sik nggih. Mboten gubuk asmara meleh Pak. Kira-kira peng 5 ngono ki ora apa-apa lho Mas. Lho. Koklok no. Lek pripun? Lho, kok saged kok kok. Nak gubuk nyang gubuk peng 5 ki ora apa-apa. Oh ngono ya ora apa-apa. Manis Mas Didi. Kira-kira kuat orang jenengan? Kuat bae. Peng 5 iki? Iya. Neng gubuk. Lak kon neng gubuk to. Je penaturaken manis. Mbak ini, nggih. Mengke gubuk asmara sing kintun saking mriku badhe wonten ingkang duet. Oh ngaten iki. Nggih, Pak. Halo, ada Pak ya? Pak sinten menika mangke? Ya? Sik seragam diri kae kok. Pak Guru, Pak Guru. Pak Guru. Nggih. Pak Guru,